cacahing wonten 6 kang sami itu nggo angasna pecut kinarya pusaka nira nggih apa ya padanan kumilak semua bisa mari ya so ya loh ya ayo ya ayo ayo ger dikasih hati-hati cah bagus wah ayo Satrio cilik kesit banget man suwe ora kaya mangene ya mari tak jamoni yen hello ayo kok sapa iki hello yen ayo lo ya iki sesarangan Abim Mulyo Yogera Bipro Audio iku mak tampan nono Sopo iki Sutre? Aku durung tepang iki. Ayo. Ya semua padha lan uga isih tasih timur kira. Kesit-kesit lan uga prigel-prigel man kowe. Kesit lan uga prigel. Budaya. Hei. Ya.
geger katon tarik-tarik barisaning Prawadya Bala Buddha Budaya Nut. Hey. Oh ah so. Ah. Yeah. Yeah. Ah. Yuk. La ha ha. Ha ha he. Ha ha he. Yo. Yeah, oke. Ayo lo Mas Gogot. Yo. Hey. Oh. Ah. Lo, ayo. Oh ya. Yo, hey. Yo. Hey. Hey. Yo. Hop. Baik. Ya. Bos. Co. Ayo. Co. Hop lah. Ayo ger. Jogetane sing ringgelan uga sing pratitih nengge kuda budaya. Kawin apa? Yo. Kalau muni kok Mas. Oh. Sos. Sos. Yo. He. Ha. Goyang titik. Budaya asik jos Ya, goyang titik, jos, goyang titik, jos. Ha. Yo, ha. Ha. Ya. Ayo. Op. Sesarengan kalian kuda budaya Abi Mulya sesarengan Abi Pro Audio. Monggo kedepatan ngabipun para dulur-dulur katuran pinara katuran pirsani dalem dikawini. Bagus
condong kemana-mana. Dadi ati sawiji naten kabut tak lakoni satemati teratu He so yo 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 yo. Mugi Gusti ngiyani tresnaku bakal dimawati. Jaya, ayo ya, yo, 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 Dikepetake goyang. Hop. Tos. Tos. Yo. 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 Ah. Yo. Ayo, oh, yo mancing hati-hati lo. Asik, yuk. Yo, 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 yo. Oh, tak, ya, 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 ya. Hop. Ya, ya, ayo. Tak, hey. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Pak Hop, Pak He, Jos. Pak Hop, Pak He, He, Hop, dah, dah, dah. Sari, sarapan, campur. Kota budaya. Ya pangga mening lo Mas Ambon. Matur suwun kanca-kanca laki ngladan nyawangan Keras Kediri. Salam priwa sami rawuh. Lo ayo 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 Minggir minggir. Hop. So. He. Yo, yo, yo. Salah kira. Lolo bodo sing hati-hati yo Pak. Satrio bagus prakoso man weh. Punten. Andane lho, Dut. Heeh, rene apa? He. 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 Ho ah. He. Ho ah. He. Yo yo.
a ha he ho a ha he lo lo ho a ha he ho a ha he yo yo ho a ha he ho a ha he lo lo a ha he ho a ha he Masuk Dres. dalam sayang dikirim ya Dik. Ya, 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 ya. Yo, yo, Ya, ya. yo, Oh, yo. oh. Oh, oh. Ya, ya. Ah, oh, ah, oh.
Ayo kir Sian banteng kowe sakti mangambara coba pas pajakno maju siji opat turu ayahi coba pas pajakno kene kene mapanno perang tanding lawan sira Pak Nah oh ya Dika mula sing ati-ati iki longger tampanono iki elok ya wes lah weh endo aneng kiwa kir weh he yo he op ayo sebel iso kir kowe kaya mangono wae wah